Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada maril millahi sholatan daiman bidawamil mulkilahi ben tambah pantes tambah wangsalan sing penak. Oke. Kemes lagi ayo kanca budal remi gundulmu budal ngaji tinggal no remi lah ngono lho. Kemes lagi ayo kanca budal ngaji nyangking tas isine tahu isi kitab suci. Ayo kitab suci tahu isine diade plastik nggo bontot. Ora luwe. Ben gak luwe. Ya apik kuwi. Ngaji karo bontot. Dibontoti karo tahu isi. Ibu. Lah ngono ae. Nyangking tas isine kitab suci. Budal ngaji teng daleme yo ngatemi. Teng daleme Pak Kiai kok. Ayo Pak Kiai, bojone jenenge ngatemi. Ngono. Kowe iki mbok tatik dhewe iki nyapa lho kok. Sama. Teng daleme Pak Kiai soyen gede iso kanggo sangu kaji malam jemaah ayo kanca nimbang gabah tutuk cengelmu kuwi. Sing penting purwakantine cetha to. Ya cetha tapi ora ngono kata-katane. Malam jemaah ayo kanca berjamaah. Perimbang gabah terus jamaah. Lah kok iso teko ndi? Ayo kanca berjamaah. Sebab kuwi ganjarane luwe kathah. Sabjadah bareng tinggo sujud aduh dek sarungku bedah